Ini ya, ya, sun, Mbah asmane sinten? Anarti, Mbah Narti yuswanipun pinten, Mbah? dosa kawan. Pitung dosa sekawan. Alhamdulillah panjang umur, paringi seger waras sehat walafiat nggih. Panjenengan, Mbah? Wolu gangsal. Wolung dosa gangsal. Alhamdulillah nggih, mugi-mugi panjenengan tansah pinangan rahayu wilujeng sehat walafiat, panjang umur, saged momong anak putu nggih. Sampun pinten, Mbah? 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh, tasih nggih. Mbah, sate kacang, Mbah. Oh, nggih. Dene santunan saking Mbak Zainah Zahra Abdullah dalu menika badhe katuraken dening pembina Sanggar Seni Asta Brata dumateng Bapak Dr. Andes Supianto MM. Monggo katuran tumuju ing panggung kinen ngaturaken wontenipun santunan ingkang sampun samapta menika. Semoga nggih lenggah riyen nek mboten kiyat, Mbah. Alhamdulillah. Para sesepuh, kowe besok tuwekmu yo ngene iki lho anggit manggakmu kaya eram. Ya, kaya Beatricia barang sok lek sepuh yo ngene. Ya alhamdulillah masih diparingi panjang umur lan ugi sehat walafiat. Nggih. Nggih, menika Bapak Supianto. Nggih, Mas Dio monggo dipun bantu menika, monggo. Nggih. Ini Mas, sembakonya. Nggih. Sereni. Bapak Dr. Andes Supianto MM menika pembina Sanggar Seni Asta Brata lan ugi piyambakipun ngabdi wonten ing DPRD Kabupaten Nganjuk. Saking dapil Brebek Pak Pi nggih. Nggih. Simbolis pun Pak Pi simbolis sembakonipun ingkang tasih kiat ngasta semonggo. Sing sik kuat ngasta Mbah Trine dereng saged nggih. Nggih. Sampun sedaya dipun aturaken wonten ing ngandhap kemawon. Sampun Mbah, panjenengan katuran mandhap matur nuwun rawuhipun nggih donga sembur donga panjenengan. Mugi-mugi Mbak Zainah Zahra tansah pinaringan rahayu wilujeng sehat walafiat lan ugi pinaringan kathah rezekinipun. Amin Allahumma amin. Nggih.
Mbakune mengke wonten ngandhap Mbah nggih. Nggih. Mau diderekne napa tidak piyambak nggih? Diderekne Mbah nggih. Nggih, alhamdulillah. Monggo sing derekne menika dipun bantu. Inggih matur nuwun rawuhipun dumateng para lansia ingkang sampun anampi wontenipun bantuan sosial saking Mbak Zahra Abdullah ingkang makarya wonten ing tlatah Taiwan. Monggo salajengipun saking Desa Berbek. Semonggo katuran tumuju wonten ing panggung. Saged wonten ing panggung semonggo. Lan saking Berbek mangke ingkang nyaosaken saking Bapak Camat, Bapak Kapolsek Berbek lan ugi Bapak Ndan Ramil Berbek. Nggih. Sampun cekap nggih. Salajengipun saking Desa Berbek. Semonggo. Nggih, mriki Mbah. Alhamdulillah. Monggo pinarak niki. Dimendang wonten ngriki. Semoga Pak Camat, Pak Kapolsek adalah Pak Ndan Ramil Berbek. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Ndan Ramil monggo foto riyin saking niki, Pak. Nggih.
sampun cekap? Nggih. Nggih, diaturaken sore awit pun sepuh-sepuh. Inggih. Mboten usah nyawer Pak Camat, nyawer kula mawon mangke. Alhamdulillah.